sampai. Amit, amit, pasang kalimat tabib kulo iki semua. Kakangku Donowarsa. Ih, dawuh ta. Ana salah sawijining priyayi kang munggah pendopo. Coba purbanen Kakang. Sampun wonten tar. Iya. Nuwun mangke di sana. Nah niki, Yen nitik marang agemane kaya dening piyat guru. terus Banjur sira iki sapa paring asma lan sapa ngendi? dipun wanohaken kemawon. Kulo keng paring asma Kono Sewandana. Kono Sewandana. Pangkat kulo Hadipati. Negari kulo budak Setegal. Ing ujug kulo pengin pinanggih sesembahan wonten ing Jenggala. Kados ngaten. Nah niki Dipun prayogaken langsung. ngestakaken dawuh. Sinuwun Prabu Kakangku Donowarsa. manut dhateng pratelanipun menika ingkang asujilih Lono Sewandana. Saking Kadipaten Pudak Setegal Kaya ngono. ngantos minggah ing Pendhapi Agung Kraton Jenggala namun saben kepengin pinanggih dhateng kersa dalem Sinuwun Prabu Lembuami. Yen pancen kaya ngono, mendha sawetara. Ngestaken. Kisanak Klono Sewandana. Sinuwun Prabu Lembuami Luhur. Kraya-raya munggah pendopo Jenggala kepengin pinanggih lan panjenengan ingsun. Leres Banjur ana wigati apa? pangapuntenipun ingkang kathah Sinuwun Prabu Lembuami Luhur. Iya. Ngantos kula kumawani miyak sagunging para nayaka lan kawula ingkang sami marak sepuh awit wonten kawigatosan wigatosipun ing ujug kula pengin lamar putra mantu panjenengan ingkang nami Galuh Condro Kirana nggih Sekar Taji Sinuwun. Arep ngersakake Sekar Taji. Nggih. Garwane putraku Asmara Bango. Menika leres Sinuwun. Yen ingsun pribadi ora dadi kaya pangapa, nanging umpama ingsun mangsuli iki ora prayoga, ana sing luwih kawogan mangsuli perkara iki. Nyumanggaken kula rantos Sinuwun. Nggih, Gunung Sari. Paring dawuh Prabu. Iki lho, ana tamu kang arep ngersake kadangmu Sekar Taji. Wangsulana. Oh ngaten niki. Nuwun medal sawetawis mo Prabu. Iya, iya. Derek tetepangan. Sedulur Kula Gunung Sari. pun wanohaken kula Hadipati Klono Sewandana saking budak Setegal. Estu panjenengan badhe ngisakaken dumateng kadang kula sepuh Leres Galuh Condro Kirana badhe mundhut pawangsulan. bawang sulah. Punten dalem sewu. Menawi kelas tu anggen kula tumindak. Ora apa-apa, sliramu tanggung jawab perkara iki. Kanthi kuwi ngantinen prajurit saka Jenggala balekke Panglaman. Tambahing pangestu mo Prabu. Ayo barengan kelawan aku. Kakangku Donowarsa. Sawetara piswanan dibubarke kanthi ngranti pekabaran. Hey!
Ikat. Lho kene kok pas no, jangan dino. Kaget aku. Dhewe iki jurus. Ayo.
Ayo delok. Pecah. Apa? Pecah. Anda siap. Sesuk jelas. Maksudnya apa? Ngene. Mesti apa? Mesti. Ayo.
Lah kok mesti sono lho apa? Bener. Kok bener? Diware kok iso teko dhuwur otomatis langsung balik dhewe. Paham wis paham. Hei, cari.
Sikile kena paku. Aku roh. Makanya nginceng. Pakai tidak terang. Beragam. Hei! Apa?
Aku mlayu wonten sekolah. Lanjut. Ayo papan kang jebak. Kanggo nutuke. Aku apa kowe sing mati papan. Bagus. Nek ngono dibuktekake ning papan kene sapa sing bakal temani pati? Partai. Wong semono kadek. Ora ning kene. Ora. Wah, semanggul. Wong semono budayamu Aja monggo atose balung kandhane kulit. Sing mbok karepe piye? Saun. Wong budak setegal. Kowe mung kaijen. Hah? Kowe sak loron maju wae, bakal tak giyetek. Ayo muda setegal. Yen kowe duwe adijaya kawijayan, buktekke ning papan kene. Nanti sawetara bakal kawujudan apa? Perang ning papan. Sesritan kau cacil ring sore. Yei, isih mbok bacotke. Tak patutke kanthi pecat awak. Nanti sawetara. Saun. Bakal kau sudah dapat tak nanti ning papan kene. Ketoprak 14 tahun. Mulai tahun. Elon. Mas, kenal. Belum terbangun.
Kumbel Kamkiti. Aku bakal mekonong ini. Aku bakal golek bocah cilik. Titip anakku. Titip anakku. Aku mbok celok, Bu. Kalau sing isor lampu aku ditelak. Aku dicelok ae sing nganggo kacamata. Bu nganggo kacamata nyelok aku. Kentok. Bu anakku iki luwe. Jakno anakku. Anakku jak, Bu. Ya banget tenang aku diantemi. Aku balik dhewe. Mak, buat saya apa, Mak? Selamat malam. Asyik. Goyang yo. Ayo dang metu dang. Asyik. Oh ya. Enak dek. Asik. Mandek dek. Mandek piye penake ngene kok, Mas? Wenakan kowe, kowe iki nggondas gua abot ngene. Ndak semabut, Mas. Loh, iya ditabol dek. Enak Mas, goyang Mas. Lo. Oh iya. Weh, pola melendang endang kok malah dur-dur nek ceblok. Penak Mas kendangane wis. Mas muncul. Apa le dek? Aku urung kenalan karo masyarakat Tretes oh dek. Kenalan sih ya, Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siapa Pak Bu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah dek disauri. Iya no Mas, masyarakat Tretes iki jan ramah-ramah. Wonge jan ceria kabeh Mas, nglumpuk lho delok. Wah piye do nganggo gudung kabeh. Oh pancene masyarakat kene iki kusyuk-kusyuk ngono lho, Dek Endang. Acarane apa, Dek? Acarane iki halal bihalal. Halal bihalal. Sing cetha nek ngomong kok halal bihalal ngono. Iya kaya lambem. Oh, halal bihalal dongakno Dek Endang. Dongane kowe ae. Dongakno ya wis tak dongakne ngene. Muga-muga sabubarene mbali pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala Desa Tretes kene dadi desa gemah lipah loh jinawi amin Allahumma Amin. Murah sandang murah pangan amin Allahumma Amin. Masyarakatnya sehat kabeh seger waras kabeh amin Allahumma. Ya selamat sing nanggap ya selamat sing ditanggap kabeh amin Allahumma. Alhamdulillah. Kompak Mas muncul. Muga-muga tahun guri timbali meneh. Tenan pora. Takok ya. Wah, tahun guri timbali meneh napa mboten, Bu? Iya ancene gelem munggah Wahyu Manggala tok dhuwure pol. Ora apa-apa, Mas.
aja ditolak. Wis, carane nanggap Wahyu Manggala piye? Gampang. Gampang nek omahe adol langsung ditelepon nomornya Pak Mogol. Nomornya piro? Nomornya di bawah sini, Dek. Di bawah dia, Mas. Di bawah sini loh. Medun go. Ya ampun. Hei, Ndang. Ngisor iki lho. ya ampun, kecilian orang kita. Weh, kedepame ku apa sing mari? Idem umume iku ngadeg kok malah rubuk. Kowe ngenyek, nomere iku ora cetha, Col, Mas, muncul diwaca. Wah, ngono. Dungokno. Kendangi sing pino, Mas. 081 228 128 129. Iku lho Dek nomere, kowe ngerti apa ora? Ngerti piye? Oh, Ketoprak Wahyu Manggala pimpinan sapa? Genah Bapak Mogol. Alamate Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati. Pojos lho panggunge anyar. Klip-klip lampune tiri-tiri. Oh, oke. Nek ngono dites WM audio iki son gawan WM langsung dijena, Dek. Budal delok ketoprak nang tretes yo. Terjadi goyang pocong metu. Performance Sundel bolong. WM Audio featuring Dimas RMX Present Support Wahyu Manggala Production. Iki yo. Oke, boleh Wahyu Manggala. Kreasi sendiri. Diunten dibahe. WM audio iki. Wahyu Manggala. RKS Video Shooting. Streaming bos. Ayo, budal delok ketoprak. Ayo. Ogo. Hey, ya. Singo ne Wahyu Manggala. Luwe. Ya. Gatel. Sik. Ya. Ya, si mulut tuh. Selamat malam. Wahyu Manggala. Tak kira wis rampung perkara iki. Klono Sewandana tumekaning pati saka tanganku. Nanging perkara iki dadi atur